minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun yen menika wonten bab sing mriki menerangkan tentang perkara sing najis. Niku iso menjadi suci sebab disamak, atau wonten perkara sing najis meskipun disamak ya tetap boten saged suci. Lan kenapa wajibul maitati taduru bitiba, kulite bakar semua. Ya, maksudnya semua itu buah batange kewan sing boleh dimakan, halal dimakan, kados to kambing, sapi, itu kok mati tanpa disembelih namanya batang. Utawa hewan sing memang boten kenging dimakan, boten halal dimakan, seperti macan, boyo, ula. Niku kulite sebenarnya najis tapi bisa menjadi suci, dalam artian sakit digunakan untuk perabot atau keperluan lainnya selain dimakan dengan cara ditiba, dengan cara disamak. Nah, cara nyamak itu pripun? Yang pertama, cara menyamak kulit binatang sing batang nggih, nek sing boten batang untuk berkorban itu kulitnya niku nyoto-nyoto suci. Bu ora disamak wis tetep suci. Tapi niki sing dibahas kulitnya batang. Nggih. Niku iso menjadi suci dengan disamak. Nah, cara menyamak ingkang sepeda sing nempel wonten ing kulit niku sing bisa dadi sing saged dadekake busuk kados darah sing masih menempel. Mulai kadang nak sing noleti niku boten canggih dagingnya doremplek kados mulit, dan niku kedah di pendeti seklir. Daging getih sing tasih nempel dicalirin nuli diparingi perkara sing sepet, sing pahit, kados cokak utawa kapur. Niku nggih saged dilumuri niku, dilumuri cokak, dilumuri kapur, nuli dikup. Bahkan perkara sing pahit niku umpamane kok perkara niku najis niku tetep nyukupi, artinya boleh. Sampai ini dikandake kados telek manuk duru. Terus telek manuk duru itu gawe nyamak itu angsa. Jenengan umpamane nemu ulo kulite jenengan pendet terus diparingi telek manuk duru. Nah, terus dikumbah, dipeme niku kulite iso dikanggo didopet, disabu. Niku angsa. Niku namanya disamak. Itu awalnya sudah malih kulit batang, niku batange hewan sing kenging dimakan utawa batange hewan sing boten kenging dimakan, niku kulite saged menjadi suci dengan cara disamak. Disamak kalau caranya guys, getih dagingnya sing nempel dilang riyen nuli dilumuri diparingi perkara sing sepet. Sampai dikandake kados cokak utawa tai duri. Jadi bisa dengan zat lainnya. Yang penting sing mriku saged menjadikan perkara sing saged dadekake busuk kalau mau saged pecah. Illa jidal kalbi wal hinjiri. Tetapi ada pengecualian kecuali kulite anjing lan kulite babi. Niku mutlak tetap najis, bodi sama corona, masih gerem mungkin. Umpamanya nak secara dohir niku kaya resik, niku tetap najis.
boten pareng digunakake. Dompet umpama gawe sabuk lan sak pinunggal-pinunggale boten kenging. Wa matawalada minhuma aw min ahadima. Bahkan umpamane ana hewan sing lahir saka kalep anjing utawa babi wau berupa hewan sing boleh dimakan. Contoh umpamane to mriki kandhake anjing adalah kawin kalian wedhus. Anaknya kok wujud wedhus, niku tetap dihukumi najis. Meskipun anaknya wujud wedhus, tetapi karena itu sudah percampuran atau kawin antara anjing kalian kambing kalau mau tetap dihukumi najis. Nah, kemudian dikatakan bahwa tawaladan minhuma au min ahadihima ma'ahayawan tohirin. Nah, bahkan kalau kandake anjing mau kawin kalian wedhus adalah anaknya wedhus sing anak sing lahir kalau tetap dihukumi najis. Wa'at mulmaitati wasaruha najisun. Nak kulite niku saged suci, nggih. Tetapi nak balunge kali rambute niku tetep dihukumi najis. Ya, jadi balunge rambute batang niku tetep dihukumi najis. Sing iso suci niku kulite. Nggih. Wa kadal meta aidon sing dikarepke batang niku kewan sing kalau kamu sempurna kandhake kewan sing boten sing ilang nyawane sebab ora disembelih. Ya kados wedhus cucuk mati nggih pedhet mawon kulite boten napa-napa saged disamak. Ning balunge boten saged digunakake. Kulit napa rambute ugi utawa panjenengan pas berburu nemu macan, nah kulitnya saged disamak. Umpama umune panjenengan pedhet digawe didadekke kalung, niku boten kenging, niku tetep dihukumi najis karena gigi itu juga termasuk admul balung. Ya. Nah, tetapi pengecualian lagi perkara sing ora disembelih tetapi dia halal niku adalah janin sing keluar dari perut ibunya dari perut induknya dalam keadaan mati setelah mbokne disembelih. Ini contoh panjenengan nyembelih wedhus wedok betina mboten ngertos nak meteng. Nah, adalah setelah disembelih, dikeleti, dibedal wetenge ternyata ono janine, ono bayine wedhus. Niku umpama jenengan ketika bedal wetenge kala wau janine pun mati, niku halal, niku mboten batal. Karena li anak dakatuhu bidakati umi. Sembelihane janin mau manut sembelihane mbokne. Terus ora sah disembelih neh, umpamane mati. Nak jenengan tegel utawa gelem mangan berupa janin mau halal. Yang kadang yo bentuk pripun atau bentuke kadang-kadang. Tapi secara hukum halal. Nggih. Iris-iris di jangan sisane itu halal. Ya karena meskipun ini boten disembelih, tetapi ini pengecualian tentang ini karena apa? Sembelihane manut sembelihane mbokne. Tapi delala setelah dibedel kok ana janine, kok iso kruget-kruget. Lah niku setelah kruget-kruget kok mati, niku menjadi batal. Lah kudune piye? Bisa kruget-kruget, bisa brotal-brotal. Nah, disembelih, ditututi disembelih, nah itu ditututi sembelih, itu baru halal. Tetapi saya berbuka dengan nongke kok mati, ya itu berarti
Tetapi setelah dibedah wis mati, ini wis ora obah. Niku boten diarani batak, ikut sembelihane mbokne. Nah niku kamustasnayat atau pengecualian sing kados dituturke wonten ing inggil. Pengecualian malih nggih menika ilal adamiyah. Kecuali rambute menungso sing mati. Menungso sing mati kan ya jenenge batang, ya ora disembelih ya kok. Ana nggih. Dados menungso sing mati niku tetep suci. Mbah rambute, mbah awake semuanya itu tetap suci seperti sebagaimana dia masih hidup. Nah, dados ini juga pengecualian lagi. Nak wakan sing penting mutlak batang niku najis. Lah sing ora najis niku batange menungso. Batang menungso niku boten najis. Karena faina saru dohir. Karena rambut niku ya termasuk suci. Sebagaimana kamar tadi, sebagaimana mayite utawa batange anak Adam utawa menungso. Tahu tentang ini ada permasalahan. Umpama ana kewan urip. Lah sebagian anggotane niku kok potol utawa utul saka anggota badan niku dihukumi batang apa boten. Niki juga terbagi menjadi dua bagian. Umpama kok hewan niku dari hewan yang halal dimakan, seperti kambing, ayam. Umpama ana bagian sing ucul atau rontok seperti pitik ya mulune ucul niku tetep suci, boten najis. Wedhus dengan keles-keles wedhus rontok niku juga suci. Tetapi sing dadake najis biasanya boten wulune, tapi karena wedhus itu biasanya ya awake dhewe diuyohi dhewe. Niku najise boten wulune tapi mergo uyohe niku. Lah nek hewan sing dari hewan sing boten saged dimakan kados to kucing nggih, macan, jenengan memelihara macan niku perkara sing ucul rontok saking awake kalau wau tetep dihukumi najis. Meskipun kucing jenengan mulus-mulus kucing ulune rontok najis. Ning najise dimakfu mergo apabila sithik. Nah, jadi hukum asal tetap najis, cuma najis yang dimakfu. Artinya betul apa-apa. Jenengan ngelus-ngelus kucing, ulune rontok ana ing tangan, niku najis ning najis yang dimakfu, betul apa-apa. Karena itu dimakfunya karena sedikit. Nek nak rontoknya akeh, mau jenengan sengaja dicukur. Nah niku najis, tetap dihukumi najis. Terus dia terjadi digula oleh nanti nak ajeng badhe napa-napa nggih tangane diwisoi. Karena itu termasuk najis kalau wau badan. Nggih. Tapi nak sekok timosite kadang jenenge kucing niku nggih mlebet ning sajadah, mulune ana sing keri. Niku najis ning najis sing dimakfu. Nggih. Boten najis juga aku mengatakan itu orang najis boten, tetap najis ning najis sing dimaafkan. Dene ora apa-apa. Boten napa-napane mergo dimaafkan kalau boten mergo boten najis iku boten. Ya saged mangke nggih niki perkara badan. Nah, sadurunge kula lanjutipun menawi wonten sing tanglet kaitane niki monggo. Pakai sangat mengerti kaitannya kalian batang utawa kulite batang. Kalau lajengaken fasal utawi iki iku ana pasal siji. Walaya juyu lan ora wenang apa istimalu awane dadi
gunakake wadah saking emas wal fiddati lan perak. Waya jululan apa istimalu werihina gunakake selainnya wadah emas lan perak minal awani nyatane saking pira-pira wadah. Bab selanjutnya ini menerangkan tentang apa yang haram digunakan dan apa yang tidak haram digunakan yang berupa wadah atau perabot rumah tangga. Nah, kemudian kita mengatakan walaya juyu istimalu awalida begitu. Tidak diperbolehkan dengan tanpa darurat, orang darurat sing banget niku boleh. Tapi nama orang darurat niku mutlak haram menggunakan wadah sing terbuat dari emas dan perak. Contoh piring, cendol, gelas, gunung pamane suguh saking suguh sampai piringnya mawon emas niku hukumnya tetap haram. Ya, kata mereka katakan la fi akli wala fi sarabin wala ghairihima. Jadi haram tersebut digunakan untuk makan, digunakan untuk minum, bahkan digunakan untuk selainnya. Contoh saking sugih kerane kamar mandi nganggo emas umpamane niku tetap haram. Dan apa haram? Pertama, yang penting iki adalah itba. Itba niku manut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi melarang wis penting manut niku sama. Lah, sing pasti Nabi melarang niku pasti wonten hikmah, wonten maksud sing kadang kita mboten mengertos. Salah setunggalnya nggih menika ketika menggunakan wadah dari emas niku sudah termasuk israf, berlebih-lebihan. Oleh ketika ditinjau dari segi kesehatan itu ternyata juga membahayakan dari sisi kesehatan. Ya, nah betul-betul seperti kita Nabi larang wis manut merasa ditinggu. Ngoten nggih. Dan ini haram menggunakan perabot dari emas dan perak. Diharamkan juga niki wadah emas, wadah sing disepuh niku di napa namanya? Ya dilapisi. Contoh wesi dilapisi nganggo emas. Wesi digawe piring terus dilapisi ngangge emas. Digawe piring niku ugi boten bahan, tetap dikatakan haram. Utawa wadah sing mriku ditambal kanggo emas. Nak tambalane gede, nah niku tetap haram. Nak tambalane wong cilik niku tetep mriki dimakruhkan. Makruh dengan adanya hajat. Tapi tetap ma'al karahah bersamaan dengan hukumnya makruh. Tetapi ketika itu adalah menggunakan perak, ya. Tapi nak nambalin nganggo perak, niku makruh. Tapi nak nambalin nganggo emas, kemudian kita kandake mbok gede mbok cilik tetap mutlak haram. Mereka kaitannya kalian wadah. Wayajuyu istimalu ina igorima. Nah, diperbolehkan menggunakan wadah perabot yang terbuat dari selain emas dan perak, meskipun terbuat dari perkara yang temriku sangat indah. Kainai yakutin seperti wadah dari intan. Jadi nak nganggo intan niku boleh. Nggih. Permata niku boleh. Sing boten asal niku namung emas kalian perak. Ya, jadi saking sugih intan digawe cendok umpamane. Niku boleh.
kalian penggunaan wadah digunakan. Boten parang kita menggunakan wadah menggunakan emas dan perak. Tetapi kalau untuk perhiasan niku angsal, dan angsalnya niku namung khusus kangge tiyang estri. Nah wong lanang yang mutlak boten angsal meskipun digawe perhiasan. Dan harame menggunakan niku umpamane kok namung damel pajangan simpenan mawon. Jenengan sugih terus tumbas piring emas gawe simpenan tok niku menurut kaul sing asoh niku tetap haram. Kaul sing asoh niku nggih kaul sing lebih dipilih oleh banyak ulama. Ini kaul sing sahih luwih sahih. Berarti bandingannya ya nokil sing mengatakan sing berpendapat ya tetap boleh nak namung ora digunakake. Nah ora ge mangan ora ge ngombe mung ge pajangan niku angsal. Niku kaul sing kil, artinya pendapat sing minoritas. Nah pendapat sing mayoritas ulama niku kaul sing asoh nyimpen pun tidak boleh nak niku berupa perabot. Tapi nak berupa perhiasan niku angsal, atau masih berupa emas batangan niku angsal. Bahkan nah umpamanya gadah emas kados makaten maka ada kewajiban yaitu zakat. Dan bahkan sing dizakat itu justru sing disimpan, sing boten dienggo. Terus umpamanya garwane panjenengan duwe emas akeh ning dienggo kabeh niku boten wajib zakat. Terus gelange saka tengah tekan dhuwur umpamane dienggo niku malah boten zakat. Sing zakat itu justru yang disimpan. Nah, dikalongkan dengan dulu masih beler, yang kados ada yang model anteng-anteng ngasih semakin dia banyak yang dikatakan semakin mulia itu justru nak dienggo kabeh malah boten zakat. Nah ini lah berupa biasa. Tapi nggih ngopo nggo sekilo berapa? Boten kuat. Nah niku sing dizakati pun ada nisabnya. Ya ada nisabnya. Tidak semua perhiasan itu dizakati, tetap ada batasan minimal. Dan tersebut emas tersebut boten dienggo. Nak dienggo mbok akeh kaya apa kok dienggo boten zakat. Nggih. Niku terkait kalian emas dan perak. Niki masih terkait bab toharo. Nggih. Terbaru. Kalau laksanakan malih bab sepeda malih fasul wasiwaku utawi siwak sikatan gosok gigi iku mustahabun den sunahake fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah ila ba'da zawali kejaba sakuse ling sere srengenge liso ime kedue wong kang poso wa huwa utawi siwak fi salah satu mawadhi'a utawi ing dalem pira telu pira panggonan iku asadu istihbaban luweh banget oleh den sunahake. Indah tawayyurul fami siji inggih menika ing dalem nalikane owahe cangkem min azbin sebab suwene meneng. Wa wirihi lan liyane azm. Wa indal qiyami lan ing dalem nalikane tangi minan naumi saking turu. Wa indal qiyami lan ing dalem nalikane jumeneng ila sholati maring salat. Nah, bab yang keempat berarti niki menerangkan tentang kesunahan gosok gigi atau siwakan. Terus gosok gigi siwakan niku dan sunahake dalam semua hal, di dalam endiwe tingkah. Sidik-sidik siwakan, sidik-sidik siwak boleh sunah, kecuali setelah ling sere-serenge, berarti kecuali setelah duhur, ya dari matahari tegak
Lah setelah lingsir itu berarti sudah masuk petundur. Niku kanggone wong poso, nggo poso fardu utawa poso sunah, niku mboten disunahake. Justru malah makruh. Ini hukumnya makruh. Mboten haram mboten. Masih golongan makruh. Artinya lebih baik ditinggalkan. Nah setelah lingsire selesai. Tetapi Imam Nawawi justru memilih pendapat yang tidak ada kemakruhan berbebas. Jadi dia tetap sunnah, artinya tetap boleh meskipun itu setelah lingsirnya sangengi. Itu menurut pendapat Imam Nawawi. Tetapi jumhur ulama mengatakan hukumnya adalah makruh. Dan siwakan itu bisa menggunakan kayu arok. Kayu arok itu ini yang kita notasi biasanya digunakan itu berupa batang kayu siwak atau kayu siwak. Itu saged utawa lainnya wagori. Berarti berupa gosok sikat gigi. Itu disunahkan. Yang disunahkan itu adalah gosok giginya. Ya, menggunakan kayu arok atau menggunakan lainnya, mengatakan pas gosok gigi, niku tetap itu hanya sarana untuk gosok gigi. Nah, tadi dikatakan bahwa gosok gigi niku sunnah mutlak di dalam keadaan apapun. Tetapi wonten sing banget disunahke. Ya, terus nalika nglakoni pas niku kesunahannya adalah tambah atau sangat dianjurkan gosok gigi dalam 3 hal. Yang pertama, indah taghayyurul fami, nalikane owahe cangkem, artine wis rada mambu cangkeme niku banget disunahke ndang gosok gigi. Mbok niku sebab azmin niku suwene meneng suwe ujug-ujug berubah cangkeme dadi mambu. Utawa karena orang mangan suwi esok sampai sore orang mangan itu justru malah bisa menjadikan bau mulut, dan itu sangat dianjurkan, sangat disunahkan untuk gosok gigi. Nomor kali awal berihi yang terkata lain, sebab owahnya atau berubahnya bau mulut itu bisa sebab karena lamanya diam atau karena makan sesuatu sing mambu, sing disenipi, seperti mangan brambang, bawang, itu kan pasti mambu. Atau atau mriki ya mangan pete, jengkol. Setelah makan sing dadoske bau mulut, niku sangat dianjurkan untuk gosok gigi. Sunah, sunah. Eka nomor kali indal qiyami minan naum, narikane tangi turu. Nah itu disunahkan tangi turu itu terus gosok gigi. Nyanyiannya begitu. Nah, tangi turu terus disunahkan untuk gosok gigi. Karena di dalam tidur itu pasti mesti bau mulut, mesti berubah baunya. Namun malah yang biasanya nak turu ngedalke napa niku nggih ilang napa niku kan pasti bau. Dan itu disunahkan untuk gosok gigi. Mboten namung disunahkan yang asadu istihbab sangat disunahkan. Nomor kali nalikane tangi turu. Nomor 3 indal qiyami ila sholat fardhu aw naflah, nalikane ngadeg arep nglakoni sholat. Nah itu biasanya kadang ana sing betul kayu silat niku. Mbok kados traweh salate 20 rakaat niku setiap mau sholat disunahkan. Mboten pas pertama kok. Terus rakaat pertama, sholat pertama, sholat kedua, sholat ketiga sampai sholat kelima, niku tetap disunahkan setiap mau melakukan sholat.
Nah, biasanya nganggo kayu siwak. Nggih, beto kayu siwak nggo liyane siwak intine sing teng mriku sing jago. Masalahe kene ora ono kayu siwak. itu biasa. Nah, oleh kabeh. Orang malah gue sekat godol sisa. Ya saya tembriki diandalkan ya betul kayu arok loh. Karena tembriku kayunya ada serat-seratnya. Kayu tembriku ada serat-seratnya, kemudian berbau wangi. Karena kalau saya ngomong godol. Ya, Oh, jalur siji-siji. itu kayu siwak. Sunah, disunahkan. Bahkan malah dalam hadis Nabi umpamanya kok ora beratkan umatnya, itu malah harus diwajibkan. Sikatan saat dulu sholat itu umpama kok orang memberatkan, itu justru mah diwajibkan. Tapi karena takut memberatkan, nyatanya gitu lah. Nah, ternyata benar takut memberatkan, maka hukumnya di sini adalah sunnah, bukan wajib. Jadi setiap mau sholat sunnah, mau sholat fardu, bahkan sholat tarawih rakaatnya mau ping 20 berarti sholatnya ping 10. Jadi ya disunahkan terus. Ketika tanya sholat siwakan, ketika mau tanya sholatnya siwakan, itu sunnah. Itu banget disunah. Liyane ya tetap sunnah, tapi sing niku banget disunahke. Nah, selain tersebut, wonten keterangan wonten kitab-kitab ingkang sudah diperlebar penjelasannya, niku ada lagi sing juga sangat disunahkan, yang mereka nalikane meh maca Al-Qur'an. Maca Al-Quran itu sangat disunahkan untuk siwakan atau gosok gigi. Dan ketika wasfirul asnan, alikannya untungnya sudah kuning-kuning, yang itu sangat sekali dianjurkan untuk gosok gigi. Tetapi ini kan sunah, neng yo ana tata carane bisa di untuk ganjaran sunnah. Nak jenengan sing penting sikatan, ya iso jadi boten di ganjar sebagai sunnah, mengubah. Carane ya menika sing pertama ayam niat ingsun sikat gigi sunnah lillahi ta'ala. Wis batin ya wis. Itu. Niku pertama adalah niat. Kalau kabeh perkara niku mergo niat. Nah, niku tata carane jenengan wes kulino, wes penting vitamin turu sikatan, abal-abal sikatan. Neng karena saya kulino nih sehingga seperti kaya wes biasa, itu memang jawas. Nah, gini bisa dihukumi kanjenengan untuk ganjaran sunnah itu yang pertama adalah harus menggunakan niat. Wa yusanu ayam niat. Jadi disunahkan di sini yang pertama adalah harus dengan niat disiwak sunnatan. Niat insun sikatan sunatan lillahi ta'ala itu cukup. Wa ayas takabian nyakelane siwak nganggo tangan ampun nganggo tangan kiwa. Nuli sikatane yang pertama adalah anggota sebelah kanan juga. Nah, kita kan biasanya nyok sembarangan tangan kanan tangannya tangan nah dilebokke ning cangkem kiri. Nah niku kualik. Jadi yang pertama harusnya ya cekelane tangan, yang digosok pertama tetap anggota yang kanan. Itu aturannya kan Ibu. Ewo saat ini dilatih, kersane boten ewo. Ya kemudian dilakoke alon-alon sampai kiri, sampai langit-langit, sampai untu dan wayamur ala sampai untuk bermasak belum di seluruh mulut. Terus siwakan kalau mau disunahke di dalam berbagai macam hal, tapi wonten sing banget disunahke nggih menika nalikane bau mulut, bau mulut mergo poso atau mergo
mboten poso nek mergo meneng suwe, mboten mangan suwe. Monggo baru mangan jengkol, baru mangan pete niku sangat disunahkan. Terus nalikane bangun tidur, terus nalikane mau sholat, ditambah lagi nalikane mau maca Al-Qur'an, lan nalikane utune wis kuning-kuning. Nah itu banget disunahkan untuk gosok gigi. Nah dengan catatan, mulai saat ini diatur, jadi diniatinya resor sikat gigi sunnah lillahi ta'ala. Karena tentu pasti ada unsur kesehatannya, bukan namun bersih, dan juga ada unsur kesehatan. Mata ya, niki alhamdulillah sampun 3 bab langsung ke. Insya Allah pertemuan minggu depan faslun fi furudil wudu, pasal atau bab menerangkan tentang fardunya wudu. Terus wudu ya ana fardune ya ana sunai. Nah, panjenengan terus ngertos iki sing fardu, iki sing sunah. Kersane ki dalam ketika wudu ya ana ganjaran sunah kok mergo saking kulinone ora ngertine wis wajib kabeh. Nah niku yo nak diarani wajib kabeh malah sah. Tetapi nak sing wajib kok jenengan arani sunah niku malah sing menyebabkan boten sah. Secara umum pasti orang mengatakan sing boten patek paham ya, kuping itu termasuk wajib. Mergo saking kulinone dibasuh. Padahal membasuh kuping itu termasuk sunah. Nah, termasuk kok jenengan nganggep masuk kuping wajib, itu apa malah. Tetapi nak menganggap basuh tangan kok sunah, itu sing malah menjadikan wudu itu boten sah. Dan itu insya Allah bagi kita bahas minggu depan. Sadurunge kula tutup, mungkin wonten pertanyaan. Sing emas wae. Kita kan sing gigi emas itu lho. Yang kedua, nah sing masjid niku sing nganggo ornamen emas niku lho, kaya stokone. Itu termasuknya berlebihan betul. Nah kalian gigi emas niku nggih termasuk istok. Oke, umpama tetapi ketika ada hajat, umpamanya kok suatu dunia gede penyakit, sing umpamanya isone ditambah nganggo emas itu diperbolehkan. Tapi nggih niku nak masalah contoh konkretnya mboten paham. Yang penting ketika ada hajat sing tertentu sing harus dengan emas itu boleh, tetapi secara umum tetap tidak boleh. Nah, tapi nak kados ornamen niku kan intinya mau hiasan, tidak kita gunakan. Niku boleh saja. Niku seperti dikatakan sebagai hiasan. Meskipun bermegah-megahan. Iya. Hiasan berarti. Itu maksudnya Hiasan. Ini yang diharapkan tadi adalah ketika kita berupa perabot yang kita gunakan, atau piring, kemudian membawa keran, air mandi dan sebagainya. Oke, wonten sing lintul malih. Masalah najis. Nggih. Air kencing. Itu kan najis nih. Kucing. Ya kadang-kadang kucing lanang niku kan sok sak unggon-unggon. Dan itu ya tetap najis. Dan mboten ngerti. Kalau nak boleh ngertos, mboten napa-napa, nak boleh ngertos. Tapi nak jenengan ngertos, ngeten. Jenengan ngertos nguyoi, tetapi mboten ngertos teng pundi tempate. Niku jenengan yakin mawon intine kudu duwe keyakinan ora ning kene. Ning kene. Jadi ada keyakinan apa ning kene, berarti najis ning kene. Umpama jenengan teng mriki ning pinggire, mau ora ning kene boleh. Kalau nggak ada bekasnya tapi jenengan roh pas nguyoi. Pomo teng mriki nyiprate teng pundi wae jenengan mboten ngertos. Nak teng mriki mungkin ada uyoe niku nyoto najis. Lah cipratane wae kan jenengan kadang mboten ngertos. Lah niku jenengan kados duweni keyakinan mau ora nyiprat ning kene niku berarti jenengan menggunakan yang di sini boleh.
Maka terus sing dadekake najis mergo jenengan ngertos dan ada barangnya, ada ngeplangnya seperti umpamanya kok orang tapi jenengan ambur kok mampu gitu, berarti najis. Karena unsur najis itu kan ada bau, warna kalian rasa. Dan najis itu makanya ada hukum ainnya kalian hukmiyah. Ya, ainnya itu berarti kencenge kucing wau ainnya. Lah hukmiyah niku kencenge wis ra ono ning urung disuceni. Niku hukmiyah jenengan kok ngertos teng mriku, salat teng mriku ya tetep boten sah. Nah, mula upamane jenengan mensucikan najis, contoh jenengan nyoto-nyoto enten belet utawa enten uyah kucing, niku harus beberapa tahap. Yang pertama, najis airnya itu diilangi lir. Nggih, dilap sampai garing, sampai ora ana warnane, ora ana wujude. Baru iku najis airnya sudah hilang. Tapi temriku tasih najis hukumnya. Jenengan sholat temriku betul sah. Nah, caranya gen hukumnya juga suci harus disiram menggunakan air. Meskipun sidik disiram menggunakan air sing mili baru dilap. Jadi boten asal setelah jenengan lap garing langsung jenengan pel. Itu betul asal. Niku hukumnya belum hilang. Yang hilangnya hukumnya adalah dengan air yang disiramkan. Itu caranya. Nah, termasuk nguyah teng tembok niku nggih kedang ngoten mau. Tetep digebyur ya. Dilap nggih tetep digebyur tapi gebyure setelah dilap. Ampun urung dilap jenengan gebyur malah mangke mamblah-mamblah. Malah dadi najis kabeh. Nggih, terus carane gebyur wau tetep setelah airnya niku hilang, bener-bener hilang. Nah, masalah teng mriki kan perkara sing boten saged ngrembes. Nak jaman riyen masjid itu kadang ya semong tanah tok ngono sing najis mriku carane piye ya digebyur sampai niku mresep. Niku bisa suci. Tapi nanti niki kan ya kudu dilap mergone piyambake mboten saged meresap. Tapi niku masalah najis insyaallah benjang nggih wonten pembahasan nggih silakan. Wonten pinten malih nggih. Wonten nggih matur suwun insyaallah kita laksanaken minggu depan. Mungkin dados ilmu kangge kita sedaya saged kita lampahi ke dalam kehidupan sehari-hari sing sesuai kalian tuntunanipun syariat Islam terutama mazhab Syafi'i. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.